Ponokawan Bagong padha rarja sak praptamu Ponokawan. Ponokawan Bagong padha rarja sak praptamu Ponokawan. Ponokawan Bagong padha rarja sak praptamu Ponokawan. Ora iki Bagong iki ditimbali kok krungu ora iki? Kowe iki ditimbali Yayi Prabu Kresna krungu ora? Krungu. Lho. Krungu kok meneng bae. Agi nganu ngrasake mambu bakmi. Bagong kira beda karo nggone dhewe ya, Tru. Ngomah kae ambune ming telek wae. Kene iki kraton iki ana ndi sing mambu sate, ndi sing mambu bakmi. Ha iya ya, beda kraton karo nggone dhewe. Ngene piyai luhur karo kere-kere kaya awake dhewe wis ora bakal padha. Timbali Sinuwun Kresna. Heeh, Bagong dalem padha kanthi rarja sak praptamu. Tansah pinawinganing kawidadan ing sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ming pangabekti kula konja Sinuwun. Iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripen dayanana ing kasantosan. Iya Bagong prayoga nunggun mulungguh. Sampun mboten kirang sekeca Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna.